Sopo kuwi mong? Mun joget bar penak-penak kok terus blok-blok-blok-blok tok entok. Entok. Tabono to Mas, Mas. Kowe iki menari apa kuwi, Mas? Lah wong jenenge Eneng Irama Kepenak, rak ya teko-teko dijogeti. Oh. Patute pagiaran ketoprak. Oh wis ta. Diwasaku isih ngene. Patute neng gamelan kepenak. Sing jenenge tontonan utawa tuntunan. Iya. Kuwi kudu iso dinikmati. Ora kaya kowe teko klunu-klunu. Lah aku ora iso nari, pengin kuwi ya pengin ajar nari kaya kowe ngono kuwi. Kudune ngono kuwi, Mas. Mlebune. Kuwi anggere kendangan, wis ngaplak, kowe metu. Oh, ngono. Ya. Moko Mas. Ayo. Piye? Wah, lah kok malah kaya maling guyuan ngene. Lho aku ki kudu piye ngono lho. Nek gamelane wis ndendong-ndendang tututut tak neng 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 nong neng neng ngono kuwi karo metu. Oh ngono ya. Joget. Ya. Wah ora budaya blas. Monggo Mas. Gamelan kepenak-kepenak kok sing metu malah lawa. Ya aku ki ya jarono wong jenenge joget. Kuwi sing dimatke swara kendang. Ngono ya. Bali. Wis melu ketoprak pirang puluh taun ora mudeng-mudeng. Monggo Mas. Maling. Lah nyapa? Apa joget iki ya sing ngak. Wah, kowe mosok ora iso joget tenan to? Belas makane aku njaluk tulung diwuruki joget ki patokane kepriye, njuk tibane wilet piye. Nek joget Jawa. Heeh. Kuwi pokoke panutane kendang. Sabetan, Mas. Ya. Dimake. Ya. Kendangnya apa iya? Terus Mas. Iki ngene iki ora tanggapan ngene iki sing nonton wis mati kabeh kan Jo. Lah piye to? Lah kesuwen. Sabetan. Siji loro, sikil kiwa sikil tengen diangkat. Siji loro telu papat. Lah khususnya gejek aku engko. Kuwi ki aturane ki ngono. Siji loro telu papat. 5 6 7 8. Di loro telu papat 5 6 7 8. Iso? Oh. Kendangi Mas. Si. Sik kuwi mau sing siji loro telu papat kuwi mau. Ajeng kowe ngene. Ya. Siji loro telu papat mo enem
pitu wolu. Oh, ya, ya. Ya. Monggo kendangi, Mas. Ji, loro, telu, papat, mo, alah-alah. Iso ora to? Ulatno, ulatno. Joget tontonan. Si dia mas, si ji, loro, telu, papat, mo, enam, seleh, seleh, pitu, wolu, wolu. Oh, wes, wes nek bangsa tari aku wes nyerah bae lah. Ora, mah, apa arep disiksa kok mandek. Dagelan jalu penak dhewe ora iso, kancane kemringkin kok. Eh, Mas, ya le ora ngono wong aku ki ora iso tenan. Wes, iki mau ngantek sing nabuhe bingung wah ki blangkon anyar, ora ngerti dhewe, ayo. Tenan. Siji, loro, telu, papat. Dijunjung. Raine diguak rono. Waduh rai kok diguak adoh men. Eman-eman lha iku ndekek nang kene pirang puluh tahun kok diguak kowe iki. Alah rai elek kowe mbok ya men lah. Ya njuk kok rai kok diguak. Siji, loro, telu, telu, papat. Tahan. Junjung terus, tolong dino. Dian. Ayo kiting kowe iki kok ya. Ben ben luwes jogetmu. Lima, papat ya? Diangkat. Angel men toh. Aku ki resonari nek sejarah tari aku kira. Tak ajari sih, ora perlu sejarah. Sini. Iso yo gurune iso mlebu ICU nek ngene iki. Siji, loro, telu, papat, weh, lima, enam. Terus pit nek iso meneh gendeng ngono terus e. Yo aja nesu kok ya. Lah joget Jawa ki pancen ngono. Lah aku ki mangkane durung iso engko selot-selot iki eneng wektu longgar aku tetep sinau karo seliramu lho. Oh, ngono. Nah, nek bab sejarah tari kowe sing ngerti. Joget aku ngemuda. Kowe joget ngerti, yo. Tapi asal mula tarian ndak kowe ngerti? Oh. Orai? Lah, kene maju kene. Aku malah mbok seneni genti. Lho tak seneni genti kuwi sejarah tari kuwi munculnya dari mana kowe, Roh? Orai? Lah, kuwi sejarah tari kuwi nek arek ngerti. Kuwi dhisik saka negara Tiongkok kono. Wah, ana salah sawijining piyayi sing jenenge Lung Guan Pit. Kuwi saka negara Manca kono. Heeh. Kuwi dhisik kuwi asine sadurunge muncul sejarah tari. Iki tak sejari tenan. Wah. Kuwi sing jenenge Lung Guan Pit kuwi masak. Dek iki koki asline kok. Tapi dia bisa menciptakan tari. Wong tari kok hubungane karo koki iki? Lho. Penari sudah bareng tentu iso masak ya iso ngopo-ngopo. Oh. Lah kuwi sejarah iki tukang masak. Piye lah aku critanono. Setengah masak wajan mengangah. Ya, wajan mengangah. Pamongko iki masakan wis mateng. Oh, terus wajan diangkat ning ora nganggo lampin. Terus wah, dicekel cek panasan kicat-kicat. Saking ya wong Tiongkok kuwi pinter kungfu, pinter silat lan liyane. Ya, secara refleks ditendang. Duel. Wajan ku mabur wong tekan Bali. Tekan Bali. Tekan Bali. Ora, kuwi le ngebis pirang dino wajan kok tekan Bali. Weh, jago kungfu aja disepeleke. Nendang wajan kuwi blas no tekan Bali. Teko Bali. Tekan Bali. Terus wong Bali kuwi nyawang. Bayuh iki opo? Ini ada wajan, ini ada wajan keliling di atas langit, ini apa ini? Wong Bali tekon. Heeh. Begitu wajan mudhun dicandak. Ora nganggo lampin ya. Yeah. Wah, kepanasan dadi lho tangane megar. Dadi tari kecak. Cak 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 cak. Oh, goro-goro tari kecake perkara wajan. Wajan kepanasan wajan mau. Ora ngono wong Bali kok ya seneng mendolan wajan ya. Lho, kandhani sejarah iki ngono. Karo wong Bali wajan ditendang diel. Tekan Jawa Barat. Teko Jawa Barat terjadilah
tari jaipong kuwi mergane wong Jawa Barat bingung nyawang wajan weng semeleh nenggon lemah dilinggoi. Terus kepanasan kicat-kicat dadilah tari jaipong. Entak dit kuwi dadi tari jaipong. Nek bojomu kae ora jaipong kowe kok ngene iki boludunen kok ya. Kowe iki kok ya tekan udunen. Karo wong Jawa Barat Sunda ya. Saka Sunda. Saking mangkele kono Sunda silate ya apik ditendang dijel. Balik ngetan meneh sore tekan Surabaya. Tekan Surabaya mandek wajan kuwi mau sing mengangah. Oh. Nah, mengangah begitu semeleh wong Jawa Timuran bingung. Iki wajan kok semene gedene kayak mengangah tidak cek. Jadilah tari remo lho. Tidak kicat-kicat. Oh, terjadilah tari remo. Terjadi tari remo. Heeh. Berarti ndek iki bojoku ya tari remo. Lah piye? Neng kali arep mbebucal to? Lah kok ngerti kene tek ngidak wajan to bener ora beling kok. Dan kaya kuwi sejarah tari. Oh, ngono. Nah. Dadi kowe malah ngerti ya? Lho, aku kok. Aku ngerti sejarah ngono e. Bar kuwi. Bar kuwi wong Remo, wong Surabaya, wong Jawa Timur. Anyel. Tuwendan. Tuwuh. Tiba ning Solo. Delalah ning pos Kamling. Tekan pos Kamling. Iya. Terus kok ning abang-abang midun klotak. Lah wong Solo ki lagi do lungguhan. Iki apa iki? Wah. Julit ngene. Seret. Oh, petik. Lho kok terus dadine terus 303 perjudian kuwi kok. Wong Solo anyel, wah panas. Dadi ngipun tendang kan. Duwuh. Mabur wing. Kok Solo tiba Tasura. Tasura. Tasura ku ya bingung. Piye? Ki apa abang-abang ki? Cekel, cek. Woi. Dadi dadu. Edian iki kok tekan kono lho kowe iki. Lah kowe iki apa eneng wong tari kok saka wajan. Lho kuwi mula bukane ngono kuwi kok terus dicekel abang-abang weng. Wah kayon ya edian kowe iki. Ya berarti kuwi lino pasang kowe ya an. Malah wong sing butane ya kowe iki kok. Lho. Piye? Apa dhewe ket mau gulat obah-obah supaya ya luwe ta lho. Jane ya luwe weteng kowe. Ket mangke ya luwe aku. Kowe luwe we. Heeh. Kepengin mangan? Ya mestine ta ya wong mangan kok. Dhewe ta ora? Rp1.000 iki. Wah, kowe iki jan ngisi-ngisini. Alah. Kekancan karo gudel kok dhuwit 1000. Mbok kaya iki lho tontonan aku iket sore mung. Kowe? Oh. Ngapa? Tampet yoan. Lha tambat iki dhitku mung 1000 rupiah e. Mosok kowe yo ndedet? Mosok yo toprak ra metu pangan-pangan yo. Lah iya, mono kuwi kok ya. Ndedetmu. Iki lho. Tak goleke pangan. Lah iya. Oh, nyo. Ning dite ming receh kuwi. Mung 1000 rupiah. Sak entuke yo. Sak entuke wis. Heeh. Wis wong jeneng. Sing kene iki cedak rot panganan ngendi yo? Ya sing kono etan kali kono kok. Nah. Wong ya jeneng geguyonan gegujengan. Ya. Gegujengan gojekan ki mestine ya nganggo luwe ya nganggo ngelak lho mosok ya rembukan tok tanpa mangan lek kaya wong padu. Piye pesen to? Lah lho, piye? Duit 2000 kuwi tok roti. Ya ora apa-apa iki engko ya didum loro ngono lak disigar semangka ngono lak ya. Lak ya ora wareg kowe semono aku semene umpama tak pangane dhewe no piye. Lah ya aja lah aku le udu 1000 mau. Lah terus? Ayo kudune mestine ya disigar semangka ngono menjuk paru edek. Wah ya ora. Ngene weh. Piye? Gane iki semene iki. Heeh. Nek tak pangan kowe ora entuk. Ya. Nek mbok pangan aku yo ora entuk. Gawe giri patemboyo. Oh, siap tokno. Apa giri patemboyone? Sopo sing kuat nahan ngelih? Heeh. Minimal sak jam. Ya. Ning kudu nganggo beda kowe karo aku. Nganggo apa kuwi?
kowe gedek apa mantuk? Aku mestine mantuk no. Kowe mantuk? Ya. Ya. Aku gedek. Oh, berarti aku mantuk tok selama 1 jam. Dadi engko yo sapa sing kuat nganti 1 jam? Heeh. Ku sing menang. Oh, iki. Mesti aku kuat no. Oke, okay, siap. Oke. Okay. Siji, loro, telu. Ora entuk omong, ora entuk ngucap apa-apa kecuali kowe mantuk, aku gedek. Ya. Aku ya luwe. Aku ya luwe kok sing ora ora luwe iki sapa? Wong nyatane roti iki dik dipangan ya enak kok. Kowe kok cerewet bae. Lah nyapa? Ora entuk omong. Ora entuk omong. Si kartoke digawe apa kowe ora rewang? Wo, lah kowe iki yo sosialmu kurang kok. Kagulo. Kartoke lho digawe. Apa bojomu jagong kok? Wah, iki lho kaya bojone Bulu lho, budal jagong. Ora nganu ora sosial blas lho. Lah kuwi nek rotai no. Kok dok meneng tok e. Ya nek rotai kok gur diteke tok. Gunmu iki. Tenane. Udu. Tak jikuke ya. Wah, ngono to. Roti ning kene ngenu kaya gur disawang tok jane karepe piye? Pomo tak pangan ngono oleh ra. Bagus. Iki roti iki yang dipangan rek marai gizi to. Kowe gelem ora? Kowe bojo kemaki ditawari roti kok gelem ora? Ora gelem ya mbok wis tak pangan ya. Jebule ya enak tenan ya. Kowe tenan ora gelem? Mbok gelem tak dulang tok. Mbok ora usah ngono to. Engko aku ora nawani. Wong sing jenenge sedulur rekancan. Kuwi nek apa-apa ki ya saling membantu rek ya ngono ta. Nah. Tateke lho ya. Warep tenan apa ora? Ora ya wis. Ngongan kok godhok meneng tok. Nek iki rodine enak, mesese-sese. Kuwi enak tenan iki. Warep tenan apa ora? Ora usah cengengesan. Tak dulang ya. Ora gelem ya wis. Wong-wong karo nganu. Halo. Udel lho tak kei ora gelem. Tak takke ya. Wah. Kowe iki dok ngopo to? Kowe tak dulang ra gelem. Ngono lho. Ora apa-apa. Bala. Ora entuk omong kok kowe mangane dilepeh tak pangane. Piye to? Iki ngapa? Iki kiri Patemboyo. Alah Patemboyo ora melu kok ya. Kuwi mau le urunan jeweng. Lah kok diparani danyang Endawana dibadak.
Piye to, Kang? Sabar, sabar. Sabar piye kowe mangan cepat ora ora. Lek to. Ora tak gero-gero kaya kucing. Ora kucing. Kuwi monyet wedhek yo, Kang. Sik to, sik to. Wae meneng to lho. Lah kowe tak tawani ora gelem. Arep tak dulang yo, Ma. Lah karepmu ki apa? Lah ya wis. Barang wis dipangan kok. Eh lah kowe kok wis madang, kowe menang. Kowe menang. Oh lah wedhus iki. Kuwi mau ngene yo, Kak. Ya ampun. Ngapa lho? Wedhek sewedhek tak tukokne panganan kuwi. Lah terus? Tak pangan aku dhewe bolo nesu dipangan bolo dhewe aku ya ora.